Selamat sore teman-teman. Hari ini aku mau OTW bocah bluk. Bocah bluk ning omah ora? Enek. Bocah bluk. Kita jajaran aku. Oh iya. Cak sewitir sing wani-wani. Ambumu kuwi lho. Iki kadang 10 aku, Cok. Oh, banyak cepuk aku melidi. Matang kadang 10 ya. Mosok. Cak NP nek kene ongos sing oleh gondrong. Piye? OTW ngene bondan yo. Bocah bluk yo. Bro, tangi, Bro. Heeh. Bocah iki rada bluk, guys. Bro, tangi, Bro. Allah. Bro. Bro, tangi, Bro. Aku lek bantu ono iki. Ayo. Hari ini OTW ngomahe bocah bluk. Bocah bluk ning omah ora? Iki lewat pasar, guys. Dalane koyo ngene iki. Oh, aku sayur rame guys nih guys. Bene. Dan bocah itu kowe tak resene sing nyapok nih. Oh alah mas. Kok nyapui bojone nyandi lho mas. Ling tak ding ling tak tak ling tak ling tak ding ling. Halo. Alhamdulillah guys, toko markas. Markas wah Bayu lho Bayu. Jan. Wah, ndak gede saiki. Bakul lanceleng. Bakul apa, Ndek? Bakul arak. Bocah iki lho. Lho wis ngleyor bocah e. Bangun ah, kalau main kalau Mas Bayu ndang. Halo. Bro, tangi, Bro. Tangi, Bro. Bro, tangi, Bro. Yo, guys. Zaman biyen ning kene dadi cerita masamu. Yo. Ganti ceritane ganti wis. Ganti. Ganti ceritane. Halo. Nyapo dulu. Cah ngene iki lho mbok kok nyapu apa piye ngono lho kok iso. Udan dasmu. Lho guys. Oh, alah celeng kok nyapu ya tuman saiki aku. Iso tren nek. Oh. Alah. Sapa? Dalang. Kang Dalang to? Helah wis lali wonge iki. Wong iki kok lek ndelok omong kok wis lali. Iri wonge iki ya. Heeh. Ngandeli golek dok saiki. Masa? Lek dhewe golek ramban. Oh, golek ramban. Ndang, kalau main kalau Mas Bayu ndang, wedi yo yu. Wedi, takut. Nah, kalau. Mandi yo ndang. Mengko urung mandi to? Urung mandi to? Gong. Piye, guys? Delok jaranan. Kan gedine karo kowe mek padha. Nang aku entuk Heeh. entuk ayam enak. Entak ayamnya kan jaran to? Hah? Jaran? Gak jaran aku tapi. Masa ndelok? Nang rebutan ngene iki. Iya. Us, oh. Entuk bokong. Dan bundan. Bangun Nona. Ndang kalau. Kalau celenge oke kalau. Mlebu YouTube to iki. Heeh. Opo ke? Wes guys, dilanjut ngono guys. Iki tahun 2025. Heeh. Entek pirang glodor ada wis. Sithik mani. jan ngulu. Telu. Nah, lihat ikan seneng. Delok ditulisi lho, awas tangannya lho. Ajak guyon lho yo. Joto senak. Celenge joto senak. Denono nah, denene. Nek ngedeni piye? Ah, pena. Hangi turu marai ya. Nyawane nang balik iki. Urung balik. Gobek nyapane. Nyawane sing kolan karet. Cek gobek. Ki mengi ape kangen gado-gado ngarep mamu. Tapi kok berku. Bukan, Bang. Heeh. Ya. Wah, bojo-bojo nek semayani ya. Amek nang. Yo. Nek sing terus anake mesti siji. Lho wingi wis mandi. Dhewe enggak. Wes. Kalau adik lho. Oh, semprotan. Enak. Gak boleh. Semprotan. Soalnya wis marai pendek marai. Biak Cekel tenan bocah ra wedi lho kuwi. Tau ora? Heeh. Iya. Ngene lho tanganmu. Cekelen nah, sing warna hijau nah. Apik ora ana? Apik. Hah? Heeh. Pel pendek. Lah,
Wah, bocil-bocil iki. Mbak Pilawan, Mbak Jan. Banjir ya ora banjir. Karena Mbak Pilawan gak Mbak Pilawan gebreges aku. Gak kenaan bokoknya Mbak Pilawan gebreges aku. Gebregas. Gebreges. Anjir seneng TikTok jelas. Weh. Gile jalanan gile. Nah, sini. Senas ngantuk iki. Piye bolo? Ayo. Heeh. Gusti Kang Maha Agung, bocah cilik wis boyong. Ayo kita. Gendongan. Dudono topeng. Gaya topengnya. Oh, deh malah wedi deh. Ayo Pak, ayo. Wedi yo. Ayo Pak. Halo, Dek. Perhatikan lho. Ayo lentikan ya kan ya. Ini oh, nah. Diwanggas ku wedi lho, guys. Ojo. Halo ikan ya, perhatikan. Kilo. Wah, wedi piye? Ikane lho ikane. Langsung menang. Jan, sawi ndak rene pangling ra dosul. Suwi ndak rene. Nah yo. Lah iya piye? Oh, lapir lo. Lap. Piye, Pak? Bocahmu sik panggah erik. Panggah lho. Ora usah ganti-ganti. Lek sing di uduk kuwi. Wah, jornorno. Sing ngene-ngene kowe. Ora panggah. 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 Lho guys. Jan markas tahun kepungkur ning kene. Wis pirang-pirang. Heeh, pirang-pirang puluh tahun. Jan. Padahal mari pindah. Heeh. Mas Bayu. Sini ya. Loh. Nah bubuk tapi. Suwun diri sikine lagi. Adik. Panggilan Adek. Sini. Nah bubuk tapi. Nah bubuk. Bilang piye, Dek? Jalan lo. Kurang. Apa? Udah nih. Aku Undut. mesti jam Yang ini. 9 kan. Apa? Dipanggil. Ikan. Ikan. Irong mulu. Apa? Ikan mati. Ikan berarti. Jangan lebih. Makan jaluk dipakan. Tekel nih. Oke. Jane wis patut lho Oke. wayahe. Wayahe lho jane. Oke. Ibe. Wah, gede nih tanah. Kowe ku lumayan gawe. Gak ini bentino. Bonden iso ora? Diguyu. Yo ora bentino nih rada ajek lah. Heeh. Ngomong kan piye. Sik tenang lanjut nguyukan butuh perjuangan ngene iki. Kene. Ya, lah kowe ki munine wayahe gawe lan bendino gawe. Iya sawaya-waya. Waya-waya. Gawe. Jadi kesibukannya ning omahnya apa? Gawe. Gawe. Gawe celeh. Oh, ya celek ngono, guys. Pesanan full sementara iki. Tanggapan deh, tanggapan. Tanggapan. Sementara Gung Payu. Urung payu, padha nek no. Goyok sih. Ya. Pegangan. Wah. Roh iwak is senenge ra umum, Jan. Apa? Iwak. Ikan. Ikan. Nggih. Panggilan ikan, panggilan. Piye nah? Tinitin. Lihat banget ta. 1 2. Weneng, guys. Roh iwak seneng pol nih wae kaya ngene iki ya. Warna-warni. Api. Api. Mingkem. Tapi wajahmu gak enek to liyane ngene gak enek to. Kok pating pecutu wae kan. Gak ana jaring, kan nyekel jaring. Ya, ceklen. Cek penjaring-jaring dhewe. Iya, wes, perusuh iki. Wes. Pokoke mumet lho ya. Heeh. Wi watu gak kenek mok konokne gak kenek. Amput jarane. Lho, malah mau cemplongne. Wi gak kenek watu mau ciduk lho. Sik kene meneng lungguh. Lungguh ngadeg kene hop. Gandul. Ngasih up. Ya. Tak ambile. Jambilnya lho. Jan. Ngake Mas. Anak jaleng jaluk telong. Jaleng jaluk iwak. Aku yang gumun. Yo sabar, ngangeng koyo motor kampanye iki. Ayo enggak mantap. Ora kena. Iya, kena tuh. Ya. Kamu pengen ya? Kamu pengen. Oh, tidak bisa.
wajahmu pengen, wajahmu nyanyi. Apa? Ikan panggilan. Tangane piye? Tangane Tangane piye? piye, tangane? Tangane piye? Peteti piye? Ngene no sik. Yo mending sae. Ijal aja sing iki kena, aja sing kena. Mati tenan nang ora. Mati tenan ora. Sik tak golekni sing liyane sik to. Nah, bisaan sik, bisaan Dik. Nah, aduh, bisaan. Oh, Iki sewengi musana lutuk wis mek ngene tok. heeh. Ben kapok ya. Wis sok mbek iki uji nyali dhek ra ning rumah tuh, rumah ikan. Ya kena ta. Ya dapat dua nah. Lena dapat dua nah. Wena. Dapat dua ada Pegangan. Lah dibayar nah. Ih, enggak bisa. Iya, tinggal nih. Nang, pegangan. Agak bisa. Oh, enggak bisa. Iya tangannya be, enak no. Enggak nih ya. Nah, Tapi aku nih wih ngomong atau gak iso ta ngomong. Tak Ikan. ijoli lambemu kok. Ikan. Ikan be. Alah nang mati no. Walah. Irungmu lah plontas. Jane gendomblong tok. Lepas ya, dilepas ya. Udah ya. Ya, ini warnanya biru masuk kayak gimana merah masuk neraka. Ikannya lebih biru apa dek? Nek biru masuk surga, nek merah masuk neraka. Nek kuning hidup lagi, hidup terus. Lek kuning hidup lagi. Lek kuning berarti hati-hati uripe ngambang tuh. Kayak tai. Nek hijau karo merah lampu. Nek hijau lampu jalan. Ngono itu nah. Ih, Irungnya kuwi. Gak ora tenang ya, tenang. Gusan yuk. jan dolanan liwak. Kowe nyidang kenapa tuh? Bocah kon muni wak nganggung. Nyidang sate Palembang ra keturutan. Kon golek ning Palembang kono mosok ya. Langsung kena. Lah kena ta. Lho, aja iki lagi gede nah mana-mana. Jauh. Iki lagi lah. Gusan Dek. Gila ta. Ah, kamu mesti pengen. Kamu pengen. Pegang. Pegangan, Bang. Tidak bisa. Pegang. Aja mengkirik-mengkirik ngono. Yang apa iki? Pegangan biasanya kok pegang, warnane kok abang. Engko meneng ngising. Hei. Kowe iki kok. Guyu sik. Ikane lho nah. Guyu sik. Guyu sik. Kok Lu lu ngakuk tok. Heeh. Dah, ku lho. Nyo pegangan. Pegangan. Selanu wae. Iku menenge ngek. Lucu wong iki Jan. Jan. Oke sing komen. Orang ngonten. Jadi saiki ora ning ngene Mas Bondan. Heeh, nyapa? Repot. Lho ning Kediri kadang yo gur diluk, engko ning Kediri wonge tanggapan ngono ki lho, Guys. Waktu yo ora selalu enak. Ngene iki mau nek kesempatan. Ngono Bondan. Apa? Oke sing takok. Ijik to ngene iki, Jan. Ijik to konten-konten ini. Iya, ditelateni lah. Tak kira serane lho konten-konten ngene iki. Maka setakon. Nyapa? Ora tau ngonten karo Mas B. Iki nak masang piye ngene iki? Ya kuwi ditemplekne. Gua nek ngenani bareng saiki. Ini kok jalan? Lucu ya. Kayak Pokemon aku san. Iya toh. Pokemon Doraemon. Kita jajanin di size ngene iki, Cah. Jajan bodoh. Tai kucing. Oke. Tai kucing difermentasi. Jadilah sebuah jajan telek kucing. Oke sing teko ya to, ora tau ngonten. Padha sibuk. Sibuknya apa, Be? Apa ya? Iki saiki ora tau mulai. Heeh. Minggat. Heeh, minggat ning negara Belum delok ikan pokoke. kulon. Iya. Lah aku kan mari yo maklum to, kowe kudu to. Heeh. Kesibukan gue kaya apa? Iya. Saking sibuke kuwi lho. Nganggur. Sampai anyar ya. Eh? Sampai anyar ya. Masa? Kemerlap. Oh, kayak ning jero ya.
Ben ora apa-apa. Biasa. Tanggapane giat-giatan lho. Get-getan. Amin, ya Allah amin. Ane kuwi jaran petuk. Heeh, tanggapan ning Ponorogo ya mampir mung pisan. Woi didolani malah minggat no. Kan tuan rumah bajigur tenan kok. Lah wong repot tak bola, lomba bola. Lah malah aru-aruan teko apa? Lampu merah kae. Yukur, woi ngono tok. Malah ora Lah mulai. kesausu piye? Bater malah ora mulai ora sama. Parah ya. Parah. Nemen. Heeh. Nemen iya. Tapi dunia senimu sik lanjut ya. Ya, sementara ya kembang kempis. Kembang ditelateni. Ditlateni. Oke. Kolo-kolo, gitu. Ya sing ngene iki mah pe nyapo. Daripada nek sing belas ora. Iki mung aku sanksi. Kok Iya. bet iku video call lho. Cah kok wani telepon aku nyapo iki aku ngono iki. Sopo ngono? Lutu aku ngono tak angkat. Yes plengah-plengah ngono iki koyo anake iku plentas tok ngono iki. Terus geni yo keluarmu apa aku ngono. Heeh. Yo. Apa iki, Pak? Mana kapan? Apa iki? Ini mercon. Bisa meledak itu anak kecil. Terus temen nyapo, aku pengen delok jaranan, guys, iki mung critane. Lah kok kowe kok riyo nang Kediri gak mampir rene titenono aku ngono. Oh, awetengmu tak iseni kulkas 2 pintu lho. Ngerti, Pak? Uripmu ben anyep jejeb. Long biyen jujukane yo wis Rene. kene. Markase. Jan. Sembrono. Iya, turune ngene, kadang ning kamar kene. Kene. Dadi kadung iki biyen lek ning kene iki plutuk iki wis kadungen setan wis dijak omong ora kenek. Heeh. Dadi enek tamu padha enek tamu, tak tinggal dhewe mesti. Lah piye dek kadung ngene ngono? Jujuk, delan. Guyu-guyu ngene dhewe. Maksudnya apa nih ra genah jane cacah iki. Wis diguyu dilegani lah habis ngono. Ngono kuwi. Somi lho ya enggak ya. Pol 44 tahun. Rabi ki urung wes adune rabi wae rene terakhir ya. Heeh. Terapi ber lho paling. Iya. Iya. Wis kalau terakhir kae. Avatar kae lho. Heeh, Avatar. Kayak terakhir kae. Saiki senae meh 2 tahun. Setahun setengah. Meh. Dadi ngesakne sing cah korban YouTube ngono ya wijane. Aku ini cah minggat. Rene tak kira nebas pete, anggenmu bae minggat. Lah kok iso-iso wis kanggo namu. Kuwi bendino kaya ngono kuwi. Aku sampe jibek. Oh gak tau Mas Bayu gak ikut ning ngono-ngono kuwi. Pah, ya Allah kok Oke, sing njaluk kontenan Mas Bel. Lah iki wis tak turuti iki wis. ngene ya mumpung. Heeh. Mumpung Bayu ki ya eling ngono lho, Mas. Sembrono. Kita ayo repot, guys, repot tenan. Repot. Gaweane hak menimbane pesenan. Eblek barang sing gawe to? Eblek apa? Oh iya deng, eblek. Jalanan, Cek. jalanan. Ning kamar iki, Cek. Ya boto-boto tak resiki yo. Ben ketok pantes. Yang ini kan omah kok punden kesane. Kayak punden. Ancen, guys. Didelan. Panggah kan wis panggah ngene iki. Markase. Jan sena wis wayahe turu rek curah iki piye? Nggih. Oh, kata iki aku pengen takok sitok iki jane. Piye? Anakmu mungkin ket mengguyu ekspresine lambene wis pecuca-pecucu. Lah ancen sing ngono kuwi lho, Be. Gawane yang ngono kuwi oleh dadine ngono kuwi. Tak Jare kira nyidame mbiyane nyidam kenapa teh cah blong-blongan. sembrono. Nggih. Dalem. Oh iya roh to, lek wayahe roh ya. Iya no, iya to. Gak roh. Jane iki wayang gekne adik. Gane ya? Iya. Sopo? Sena. Aku gak melo-melo urusan rumah tangga. Enggak. Aja sik. Jane wis Dewangga mbiyen ya sakmono wayang gek adik. Petanya apa lho? Dadi pas. Pas Pas ya? sakmono mentengne anake wis enak pas 2 tahun. Lah, pas dadekne. Pas. Pas. Baby blues. Blues. Dijamin mbok stroke. Kowe nyapo kesibukanmu nyapo Ya aku to. Alah nyapu wis ning omah nganggur. Sibukane bedel. Aku ini hobi. Aku tak kira ngene iki wis ra enek lho, Yusan. Enak. Cah ki apa wis gak ngonten, kok ora tau nginfo blas. Biyene story mesti dideloki dikomeni ngentahi ngono model. YouTube kasih kadal. Biasa
biasa kebutuhan. Oh iya. Wajar. Wajar. Ning kene nek sing panggah ora berubah, guys. Apa? Harimau. Iki tas kena laka iki. Kupinge ilang. Lah ya kupinge Tas kena ilang. laka iki. Kejaman tahun gal panggah ngene ora nek berubahane malah buntute lho. Garek kawan tok. Pertama aku rene syukur ngene, guys. Malah luwih ngenes lho harimau. Walah. Iki tas kecelakaan kena mutilasi. Weh. Dadi iki malah penak iki, gak galak malah. Gak galak. Soalnya Jinak. didengoki gak krungu. Oh, suarane ayo mau. Ae mau. Walah. Kowe iki lagi jagi lho. Iki tak gepuk iki Wes karo ngono ae guys iki wektune wis malam, dilanjut kapan-kapan neh. Ya Sul. Pesen-pesene apa? Ora ana pesan-pesan. Jeleput. Pesen-pesene ya sing sabar. Sing sabar. Heeh. Masih renek apa? Sing sabar. Sabar. Go yuk guys. Wes ngene guys, penting wis teko kene wis tak sepil lho. Ya wes. Oi, wis nyandung. Markase ya sing ngene iki, lek ser pengen golek celeng apa golek sempiok. Yo. Promosi terus to Cagi. Loh, piye to? Dagangan lho Mas ngene iki Mas. Sing anyar. Wis roh. Markase wes ngono ae. Dadah. Wah, lekekmu mambu. Jarimu dada ngene. Oh iya, dadah. Dada iki gak wani deh. Jangko ya Sul nek ngono karo aku.